Rahayu Rahayu Sagung Dumadi, Rahayu Sagung Tumitah, Rahayu ingkang pinanggih. Rahayu. Nuwun kawula nuwun kunjuk syukur maring ngersanipun Gusti ingkang Maha Kawasa ingkang sampun nitahaken dhateng kula panjenengan sami wonten ing wekdal dalu menika saged makempal dhateng griya kula kejawi pinaringan sehat jasmani, sehat rohani lan sedaya kala wau amung berkah saking ngersani Gusti Allah Ta'ala sehingga lumeber lan sumrambah dhateng keluarga kita sedaya pinaringan rahayu widodha kalisnir ing sambikala salami-lami amin Allahumma amin. Salam kunjuk dhateng ngersa Nabi junjungan kita, panutan kita nggih menika manungsa pinilih ingkang sampun kasalira dhateng jiwa lan raga kita nggih asmanipun nggih nuripun tegese nggih namine nggih sinare nggih menika ingkang winastan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang ketiganipun kita muji syukur dhateng ngersani Gusti ingkang Maha Nasa ingkang menapa ngantos seri kalenggan menika kula panjenengan sami tasih netepi darmaning gesang ateges tasih dipun takdiraken urip wonten ing alam donya sehingga wonten ing salebetipun wulan Sura kita tasih dipun menangi kita tasih dipun wenangake gesang wonten ing alam pada utawi wonten ing alam donya. Pramila saking menika ageng panuwun kula lan panjenengan sami salebetipun manggi wulan Sura ingkang sampun watawis 17 napa 18 nggih sakmenika 17 nggih sampun candra ingkang kaping 17 menika kita nembe sareng-sareng ngurmati kenging napa kok ngantos kelaut ngantos candra kaping 17 keranten saben menungsa menika gadah pepalang tegesipun wonten halangan piyambak-piyambak keranten ngurmati wonten ing wulan Sura mboten kedah tanggal setunggal Sura watonipun salebetipun wulan Sura menika kula panjenengan saged ngurmati ateges kula seeling dhateng bibit lan kawitipun jagat raya dipun gelar bibit kawitipun menungsa dipun titahaken bibit kawitipun rasa rumangsa lan karsa dipun tancepaken dhateng anggo kita sedaya kaping tiganipun utawi salajengipun kita mboten ngilang-ilang dhateng budaya Jawi kita mboten ngilang-ilangi dhateng tetembungan sangkan paran ing dumadi. Lajeng salajengipun kenging menapa lan napa ta sebabipun utaminipun kita ingkang kagungan kapitayan Jawi salebetipun wulan Sura menika kita mboten kok kedah nanging pantesipun lan patrapipun kita tiyang Jawi menika ngurmati dhateng wulan Sura. Napa nggih sedaya sampun pirsa nggih kira-kira? Napa sampun paham nggih?
napa niki sekedar seremonial, apakah niki menghormati di dalam bulan Suro niku hanya mengenal dari filsafat, apakah di dalam bulan Suro memang betul-betul kita itu paham. Niki bahasane kula campur nggih, masalahnya mlebeten YouTube nggih daripada mangke damel apa sal sini translate. Ya, daripada pakai translate mendingan dicampur mon bahasane. Niki mbak-mbak ini paham nek basa Jawa. Sakit ngerti? Nah, sakit alhamdulillah. Asyura saking tembung bahasa Arab niku 10 sura piyambak ugi dipun wastani dosa. Nggih. Lah 10 apa yang dimaksud 10 atau 10 itu? Menawi tiyang Jawi dipun terusaken wara. Nggih. Satemene kedadian wonten ing alam donya menika utawi masalah musibah lan sak panunggalan punika kedadosan saking 10 perkara. Nggih, niku lah sing dikarepaken utawi makna kandungan dari atau filsafat dari wulan Suro. Napa wujude? Wujude dasa wara menika ingkang 6 saking ibu, ingkang sekawan saking bapak. Jadi kejadian dari awal sampai sekarang manusia terjadi adalah ada 10 unsur. Yang 4 dari unsur bapak, yang 6 adalah unsur ibu. Nah, masalahnya namung kula sebutaken supaya ngerti utawa paham tentang Suro nggih. Tapi niki diudar ten YouTube. Niki kurang etis soal ilmu Jawa niku disimpen ya ora bakal dadi emas, diwedhar ya ora bakal dadi sampah. Ning nek diwedhar sak nggon-nggon utawa diwedhar sing ora pada tempatnya niku kurang etis. Nggih, terus mengki lek tanglet masalah dasawara, napa 4 saking bapak lan napa 6 saking ibu, setelah niki mboten mlebeten konten ngoten nggih. Lah saking Suro, saking 10 saking dasawara sehingga wontenlah cerita-cerita sing menyakralkan di dalam bulan Suro atau di 10 bulan Suro, termasuk mengadopsi dari ajaran agama. Ternyata di dalam tanggal 10 Suro banyak kejadian-kejadian yang pernah dilewati oleh para leluhur atau orang-orang yang kita anggap berjasa atau orang-orang yang kita anggap menjadi panutan. Nih, contohnya napa? Karena sebenarnya agama adalah semuanya sumbernya dari Nabi Ibrahim versi Islam. Versi Jawa adalah Brahma. Ya. Nggih Brahma. Utawi Jawa niku saged diwastani saking Bathara Brahma. Nggih. Versi agama Kristen adalah Abraham. Versi agama Buddha wonten sebutane malih ning mboten usah mriku. Nggih sami Brahma sebenarnya. Ternyata apa yang pernah dilakukan di dalam cerita pada 10 Suro yaitu terjadinya waktu itu Nabi Ibrahim dibakar oleh Raja Namrud. Kenapa kok seperti itu? Karena Nabi Ibrahim adalah orang yang waktu itu belum ada agama, belum ada orang yang mempunyai kepercayaan. Dia sudah teguh pada keyakinannya. Dia sudah menemukan ketuhanan yang ada pada dirinya, sehingga diajak untuk menyembah berhala, diajak untuk menyembah batu, diajak menyembah kayu. Dia menolak, bahkan untuk mengakui bahwa Raja Namrud waktu itu, kita sing ngobong Nabi Ibrahim Raja Namrud ya. Bahkan untuk mengakui bahwa Namrud itulah Tuhan, dia tidak mau.
Sehingga dengan keteguhan iman, dengan keyakinannya sampai rela dia dibakar. Lah pertanyaannya ngeten, apakah cerita itu kira-kira seperti itu? Apakah benar Nabi Ibrahim itu waktu itu dibakar? Ya. Karena zaman Nabi Ibrahim itu belum ada orang yang bisa menulis kitab, belum ada orang yang pandai waktu itu. Tapi kenapa cerita itu kok muncul di belakangan hari? Kalau saya sendiri sebenarnya itu adalah filsafat, atau itu adalah untuk memantapkan hati kita supaya kita itu lebih yakin, supaya kita itu lebih beriman bahwa sebenarnya mempertahankan keyakinan itu tidak semudah seperti apa yang kita alami saat ini. Gitu. Kalau kita itu siapa? Baru apa? Kadang-kadang lagi duwe iman sithik wae kadang sombong. Lagi di kapitayan sithik wae wis seolah-olah saya lah yang paling benar. Oh, Nabi itu orang yang dimuliakan, orang yang terpilih untuk mempertahankan keyakinannya saja sampai rela dibakar. Artinya gimana? Orang memegang keyakinan itu seperti orang memegang bara. Jadi banyak rintangan, banyak ujian. Nah, ujiannya nggak ada. Ujian orang-orang yang memegang kepercayaan, kayak keyakinan, kapitayan itu musuhnya es sih gak ono. Mesti musuhnya geni utawa api. Jadi betapa sulitnya, betapa panasnya orang itu kalau mempertahankan keyakinannya, ketuhanannya. Maka kita sebagai orang Jawa ya harus seperti itu. Orang mau menganut dengan kepercayaan luar silahkan, tapi kepercayaan kita itu jangan kita tinggalkan. Walaupun panas seperti apa yang pernah dialami oleh Nabi Ibrahim. Jadi banyak cemoohan, banyak gunjingan, bahkan dicaci maki, bahkan diolok-olok. Silahkan. Kita nggak perlu goyah dengan keyakinan kita. Kita mboten usah uas, mboten usah sumelang, karena kita sudah berani mengaku menjadi orang Jawa dan hidup di Jawa. Maka seburuk apa penilaian orang lain tetap kita pertahankan. Setuju Pak nggih? Setuju. Lah saking Dasawara niku lah diringkes dadi 3. Nggih. Namine Tritunggal. Pelakunya dinamakan santri. Jadi kula elingaken malih, santri niku mboten bahasa agama, mboten bahasa Islam, tapi santri adalah murni bahasa Jawa. Masalahnya ngeten, di mana-mana ten pundi-pundi ini mboten wonten. Badhe ndamel kosakata napa? Kok santri niku identik dengan Islam. Karena santri artinya itu luas, dan santri adalah kalau orang sudah mengetahui sebenarnya orang yang melakukan agama itu baru berani atau mengakui bahwa dirinya santri. Tapi kalau hanya sekedar melaksanakan syariat itu belum santri. Mergo santri niku saka tembung san niku menungso, tri niku perkara. Jadi menungso sing wis iso nglakoni 3 perkara niku lah sing menang disebut santri. Napa niku? Nggih niku nek basa agamane ihsan, sing wis Islam lajeng nyambake kagungan iman. Lah ihsan niku adalah jasmani, Islam adalah rohani, iman adalah sultani.
Tegesin apa? Sultani letaknya ada di dalam otak, rohani letaknya ada di dalam hati, jasmani letaknya ada di dalam seluruh tubuh ini. Jadi tiang niku sing pun ngerti cara bekerjane otak, cara ngerti kerjane hati, cara ngertos carane kerjane jasad, nggih nikulah tanda-tandane santri. Menane ora segampang sing mungkin selama ini jenengan pahami. Apakah ibadah niku salah satu tanda santri? Nek kula ki Mbak dereng. Apakah salat niku adalah ciri-ciri santri? Mungguhi kula dereng. Ngoten. Soale mboten saged manunggalaken triprakara. Utawa telu-telune ngatunggal niku dereng wenang diwastani santri. 3 malih dipun ringkes malih dados kalih. Nggih. Napa niku? Ten ngene rupa utawa warna. Warna ingkang pundi? Warna ingkang putih lan warna ingkang abang. Letake panggonane teng pundi? Letake putih manggon dhateng utek, abang manggon dhateng ati. Dadi menungso sing diarani santri lan menungso kang diarani sejati nggih niku kabeh niku dikendhalekaken pakarti lati lan nggih saged diwastani budi niku gumantung obahe utek lan obahe ati. Milanipun niki kejawi mlebet wonten ing wulan Sura niki mlebet ten wulan napa? Hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia. Apa yang dituntut di dalam bulan Agustus? Nggih. Sing dituntut dateng mriku mboten kok harus apal membaca Pancasila. Harus tahu isi dan makna Pancasila mboten. Sing dituntut rata-rata niku ten bendera merah putih. Niku melambangkan bahwa kita manusia itu sebenarnya tergantung pada daya pikir dan daya akal. Setelah ngoten niku, setelah daya pikir dan daya akal kita, maka dari situlah manusia itu baru bermasalah. Ngeten. Pertanyaane ngeten. Bagi jenengan-jenengan sing teko belajar ngilmu niku, tiang sing sampurna napa tiang bermasalah, Pak? Sebenarnya bermasalah nggih. Nggih. Tiang mau melakukan spirit, mau melakukan agama, niku apakah orang sempurna, apakah orang bermasalah? Bermasalah nggih. Lah permasalahannya menungso teng pundi kok sehingga berspirit dan beragama? Masalahnya namung kalih, masalah otak dan masalah hati. Jadi dari masalah otak dan masalah hati akhirnya menggerakkan jasad kita seolah-olah dengan laku inilah dianggap benar. Jadi keberadaan kita ngeten iki sebenarnya wong-wong sing bermasalah sebenarnya, tapi ora sadar. Ngoten. Jadi sampai duwene penemu, wah nek iki nyembah ganjaran, nek iki ditinggal dosa niku masalahe jenengan ki mbak ten otak kali ten atine piyambak sebenarnya. Makanya sampai wonten sing ngeklaim dengan melakukan kebaikan kita akan mendapatkan surga, jika kita melakukan kesalahan akan mendapatkan neraka. Pitakonane ngeten, swarga niku napa, neraka niku napa? Ngeten. Mulane kula nijani nggih kadang-kadang kepengin takon wong sing gembar-gembar swarga kaliyan neraka niku. Kapan le lunga kono lan kapan le bali nang donya kok tiba-tiba ngomongno swarga neraka niki lho. Jadi sebenarnya swarga lan neraka niku nggih gumantung daya cara berpikir akal kita dan daya dari pemikiran kita sendiri. Makanya nek pun ngoten, menungso niku ternyata nggih, wedi nglakoni elek niku mergo kok wedi kobong ten neraka.
gelem nglakoni apik mergo kira-kira oleh panggonan swarga. Berarti nek ngoten jelas menungso niki ora ana sing duweni ati ikhlas untuk